jadi mari itu ini dari Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Aris Manis Secis. Ki pemirsa, Dik Marin siang-siang mandi soalnya Dik Marin mau ikut muslimatan di tetangga. Pertama ki perdana Dik Marin diajak ngaji. Tinggi Dik. Dak mari pemirsa, atuh gak diajak. Apa? Ngingeti lampu, Dik. Aku mau ngaji ya. Dadah, tinggal. Semoga saja tidak rewel pemirsa Dik Marin ini. Ngerti HP menengah. Dia kemarin ngerti HP menengah. Iya, kita tutup nih. Nggi. Kemarin nak dililingi ngerti HP aja fokusnya. Iya, di video. Nek gak juga kok. Udah nih video kemarin nyelong-nyelong. Penampering guyu. Eh, gak pernah dilong duar. Hey. Ya. Beh. Ayahnya kali apa, Dik? Ayahnya kali apa, Dik? Beh. Pakai gamis. Ya ya dong, kan mau kelihatan cantik aku pakai jilbab nanti. Hey. Aku sudah besar tante om online. Aku udah gede gitu ya. Aku udah gede, aku pakai jilbab ini kok. Mari diem sek. Yang tanya belakang itu hitam-hitam apa itu rambut pemirsa? Iya. Itu rambut yang disisani pemirsa lho. Jadi dulur tuane Benora Pangkling. Ki pakai minyak kemiri Dik Marin. Bintang kumbu rambut e. Tak wedok kok ini rambut. Padahal rambut ibu iku telere kok ora. Nak ning desa ngono pemirsa, apa iku jenenge? Nak bayi dicukur. Bayi ini nak dicukur ben dulur kudune ngengeh. Enek sing ngomong terasi Dik piye? Iya, kok terasi. Kok terasi. Terasi. Jadi ben apa iku jenenge dulur tuwane gak pangkling. Jerene Mbah Wo. Yang mandiin Marin. Ya Dik ya, Dik Marin. Terus Dik Marin nek diceluk iki wis nganu ya Dik. Ana wis gelem rawakno. Wis muni kalau Dik anu nesone. Iya sik, oh aku iki malah gugup kabeh. Aku udah mandi pemirsa karek salin tok. Sing penting anake iki. Tak ajak soal Marin. Kalau diceluk nenek. Aku ape ilok, Nek? Iya sik, aku salin. Iya. Nah, mulai Rahel. Cek mandi, Mak. Ya Masya Allah, yeah. Cantiknya. Cantik lah, anak sopo lah. Yes, ayo. Masya Allah. Cantiknya. Tidak nanya lagi. Ya Allah. Ya, tidak nanya. Udah lah cantiknya, lah cantik sekali. Aduh. Ya Allah, Dek. Sampai jadi saya nyanyi Aisyah, Isa, Fatimah. Oh ya,
Sendangnya, sendang biasa ya, sendang ya Allah, ya Allah dimarin, cantik, ngingeti kamera ini, najak ngonten ini, wes paham. Bagian dapur mak e. Iya, bagian dapur aku tak sik ngono kan enak ya tak anteni. Karo Bu RT. Karo Bu RT mau. Ya aku nek kene sing anu gak yo pancalan. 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 Apa ya opo gak? Jadi kudungan gak pancalan mak. Anu mok mok deh. Mok. Mok it anu wing. Ingin cantik, ingin cantik. Udung saya nganu jane wing. Kalau ketunu gak duwe ya. Semua ingin gini. Aku tapi nak ning jebul gak ana iku tara jeruma. Ayo ning jero ning anu ya. Kipase anu ndi kipase? Kipas sipit. Ya kipas sipit, ya kipas sipit, ya kipas sipit. Bunda ngene. Kalau sone wis muni. Wis nek mau le. Lah ndek meng ngusungi sapa di Mbah? Dari musuh isan. Oh. Oh, nak ning kene meneng sak lesis. Nggih. Yo mireng kabeh kudunge. Mbok lho dusuk seneng ngene kok e. Dek iki risi paling agak-agak risi. Mar pesane nggo kethu. Lah iya nganggo kethu. Kethu ae, Bing. Kethu. Iki mbok ketok nyendange nek jak yo. Dek emoh lho mau lho Bang. Emoh gak mau. No no. No ngono. Cipok cipok cipok. Cipok cipok. Ah lho lho yo nyaman dah. Lho nyaman. Nyaman jak yo. Wong kandani ngene-ngene kok. Iya lho, nggih. Nyaman gundul. Nyaman gundul Dik Marin. Oke anu ketok piye ngono kok jek anu kok nggih nggih. Nggih nggih kok mundut to. Udah dah ketu anu bapak. Oh ti kudungnya putih dah tuh sok nenek kok malah kok malah. Nek, iku lho kenapa bocah cilik kok dikei nganyian ini kini nek ben sampe apa? Yo cara mlok gen piye yo. Dulur tuwane iku jek bawa jek dulur tuwane ben gak pangkling. Gen gak cara mlok jek ingin tenang cara mono iki. Lho dicoplok kudunge. Lah iya tak coplok yo meneng ae nekmu yo usek-usek ngene. Terno gunane le. Nggih, risi yo. Yo risi. Eh lho ngono. Oh, dek iki urung anu ngene iki tapi api. Lucu. Cantik. Ya wis ana wis di kamera mang kok. Risi, Mbak. Risi. Api klepe melok derek mustiwatan lho. Dek iki ngematong iki lho. Di anu tipe to lho, meret-meret koyo itu lho. Halo, Mbak ini. Kene lho nek isis ning pinggir musala. Di anu mah di kudungi. Isis isis cantiknya isis dek iki mau kok udah gede-gede kok kemang kok dek dipacak yayu kok ayo dek cek risi ngapain lo apa keseseken kurang mengisor ya tapi risi lo ngene iki cara monon dek ketutup-tutupan ini nyatanya tak kecil yuk anu saya cek ngene-ngene kok itu dar cek ngene-ngene taruh teko ibu cek kilo-kilo ini patah anu iya ngerti kamera ya ngerti kamera ibu ndi ibu urok mamane ayo wing aku pengirim merga ya apa kirim film kayak mau risi gitu ayo kirek ya ayo tapi rupane padha noe HP-mu nanti dik ndang gua HP-mu ya kok dilanjut ya pemirsa kok dilanjut sama dilanjut di sana pemirsa semoga Dek Marin tidak rewel ayo wis diseragami
Ki pemirsa ki bagian perjajanan iki. Ki tuan rumah iki. Kasem iki kok buwe Mbak Rina. Mbak. Hah? Mbak Rina. Iya. Ki pemirsa Mbak Erna sudah datang. Ki Mbak Put. Aku jalo ya Mas Ijo. Ya mata. Enggak. Irus, mau bikin es. Es apa itu? Es sirup pior. Ini biji selasanya. Aku nih gelasnya mau, aku juga gelas ini. Irus bro, irus. Irus, saya tak boleh bro. Jalur irus, aku mau gelas ini. Uwe, langsung teko Mbak Put. Wah, Mbak Nur bareng. Kopi. Kayak sirup mono. Lah kayak Siska teh ngantuk berat iki. Ngantuk berat iki. Ya bengi kita nge-live ae. Heboh dhewe le. Mbak Erna karo sampean. Pokoke ora heboh iki ya ora Erna. Aku nonton live soalnya. Kayak pit. Aku udah bingung pengen nekan itu. Kopinya ayo nekani. Nindi. Nek lagen. Habib siapa? Habib siapa? Habib iki. Akhil. Ya Allah aku pengen melok to engko jek ta ya. Ora ngono ya. Engko aku gak wani mulai ternak ya. Enggak aku tak gua motor dhewe. Oke, tak sampe jam 4 ya sampe. Yo enggak ada kuwi. Di mae kan. Dek Mahrin iki nderek sinten Dek Mahrin? Nderek sinten Dek? Dilembah Mas, dilembah. Mbak salah enggak sinten. Piye, Mbak? Jadi mari kudu nyedak ki pas. Enggak panas. Mbak, apa dimulai gak mlebu kowe? Oh, kadruan ri. Ini muni rasane. Capek lho. Ki ada kadro. Kadro saking pundi Bu niki? Oh, ngasih mesti. Oh, tak mureng-mureng apa, Mbak? Mbak Put ning pawon iki. Ya seperti ini. Ini namanya es kopior. Tiba mulai. Kok dia ada gitu? Jamaah ikan sambal ramu, ikan sambal. Sudah saatnya ibu.